Kilor, gedang kepok. Gedang kepok ping. Nawak sapa? Nggih pakan manuk. Digoreng yo enak. Ketombol loro mah yo kena iki. Kuah iki manfaate kepok keping iki. Eh gedang ambon, gedang dulang, iki kepok nyukris. Ya aju-aju gedangnya kepok. Iki ngelore ra kok iklane iki. Ini gedang kawak. Gedang rojo namprot. Tak lebok nih YouTube itu pewaran nih uang Kediri ngono dak ya aneh. Kediri kepung ngono lho. Pad. Oh, sanding Malang oh. Sore kandangan. Heeh. Kandang. Heren mlaku kene kono rong jam oh. Terus kasih. Oh, karo dolan nang gemah. Akhirnya yang gue bawa barang kok gini? Tidak pedan motor. Lak ngeterne teko kono harga manut deh, tapi gini kepung. Yang dilok-dilok no. Kan jumat rene pah, lak jumat rene apa-apaan mas perjalanan nih. Sepodo-podo lah no awi ngono. Sekedangnya renor-renor semek kepok, kawak, ambon, dulang, dang rojo emang mulai. Aku dhisik anu kuwi muati milik mil karo trasone anu. Giran kaji giran ning ngono. Ki dalane keras. Esuk lek kesuk anu nopah sepion iki, mesti korban sepion. Dadi motor kon dhuwur yo muatan pasir, aku yo muatan padha kah medune. Rawa memang. Sepion. Ya, terus karo koncone ki mang ngobrol lek bengi arke turu iki bingung nang kono iki tak takoni kepengi karo pagu ngendi to mas anu sik etane mas ono rumah saku pagu ki ya aduh sik luwe adon neh kepengi pasar sapi Pare lho heeh kuwi pasar sapi Pare kan pertigaan to kuwi iya ya kuwi mau menceng terus sampean lah orang tuh kuno lampu merah Pare kae anu pabrik kayu kae TPU pabrik kayu ya karena titik buru uang nong tanpa lah Pare pasarnya ngendi dak pasar apa pasar yo koyok pasar campur nih lo pasare yo pui gandeng pasar sapi lo moso rawa meja rene kono gane apik lak nyang kono yo kawan kapan lek nganggur lah iki akeh nganggure iki masalah lek urung bareng rai pari nang kakek kuwi motor wis dimuati muni golek batur mangrung olah iki bangga tak kon takok bojoku golek bojoku sanggup ngerai pari aku mangkat terus belum sesuk aku ngobrol bareng karo kanca-kanca iki tapi ora ning kopine sayange